Sadayana ingkang badhe sawer mangga bapakku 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 inilah dia Najma Sapana binti Darmin dari blok R1 jebolan siswi PAUD Melati NU periode 2017-2018. Ayo Mamang sawer. Ya, Kakek bisa sawer. Mangga yang mau sawer. Hai. Ibu guru ya sawer dikit dulu. Ayo ibu guru ya, maju. Sawer, sawer, sawer. Sawer sawer, rong ewu ora apa-apa. Thank you.
Thank you.